Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Annyeonghaseyo. Sugeng pepanggihan malih kalih Bu Anis ana ing mata pelajaran bahasa Jawa. Ana ing kaludhangan iki Bu Anis arep share video pasinaon online babagan unggah-ungguh basa. Kanggo bocah-bocahku MTS Muhammadiyah Bandar sing tak tresnani, ayo disimak video iki kanthi pungkasan lan kanthi permati. Unggah-ungguh basa. Manut owahing sire jaman, ragam basa Jawa saiki mung kaponto utawa dibagi dadi loro. Ana basa ngoko lan basa krama. Basa ngoko kaponto utawa dibagi meneh dadi loro, yaiku ngoko lugu lan ngoko alus. Basa krama uga kaponto utawa dibagi dadi loro, yaiku krama lugu lan krama alus. Basa ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu lan krama alus beda panggonane. Pambedane bakal kaandharake kaya mengkene. Ngoko lugu. Ngoko lugu wujud tetembungane migunakake tembung ngoko kabeh. Dadi tembung sing digunakake ora kecampuran basa krama inggil. Nah, dene ngoko lugu digunakake kanggo ngomong antarane wong sing kekancan akrab lan wong tuwa marang anake. Tuladhane ngoko lugu, kowe mengko ana ngomah apa ora? Amir ora mlebu sekolah jalaran wetenge lara. Kowe sida melu bapak nyang Blitar ora le? Ngoko alus. Ngoko alus tegese tembung ngoko sing kecampuran tembung krama inggil. Nyapa kok kecampuran krama inggil? Merga kanggo ngajeni wong sing diajak guneman utawa diajak ngomong. Lah, gunane tembung ngoko iki kanggo guneman antarane wong tuwa kang wis akrab lan wong tuwa marang wong enom sing diajeni. Tembung sing diganti dadi krama inggil ana ing ngoko alus sing nomor 1 kuwi tembung kriya utawa kata kerja. Kata kerja iku contone teko, mangan, turu, lunga, adus lan sapiturute. Sing nomor 2 tembung sesulih kapindho utawa kata ganti orang kedua utawa meneh kowe. Lah, tembung kowe niku diganti dadi krama inggil dadi panjenengan. Tuladhane ngoko alus. Pak Parno saiki wis rawuh apa durung? Panjenengan mau apa wis dahar? Mas Parjo arep siram saiki apa mengko? Nah, coba gatekno tembung ngoko sing diganti dadi tembung krama inggil namung tembung kriya utawa kata kerja ning kono tuladhane rawuh, dahar lan siram karo kata ganti orang kedua utawa tembung sesulih yaiku panjenengan. Sakliyane kuwi tetep nganggo basa ngoko. Krama lugu. Krama lugu tegese wujude kabeh tetembungan nganggo tembung krama. Lah krama lugu digunakake marang kanca sing wis kulina, marang garwane, marang sedulur sing cedhak lan sapenunggalane. Tuladhane krama lugu, sampean badhe kesah dhateng pundi? Kula tangket bapak punapa sampun nedha? Kopine sampun diunjuk eyang kakung. Sing pungkasan krama alus. Krama alus wujude kabeh tetembungan krama inggil. Lah krama alus digunakake kanggo ngomong wong enom marang wong tuwa, kanggo anak buah marang pimpinan lan wong sing durung kenal.
Tuladhane krama alus. Uwosipun sampun dipun caosaken Ibu. Bapak tindak dhateng Jakarta dinten Minggu. Menawi sampun dados tugasipun saged dikempalaken. Yen ana krama alus, tembung di isa dadi dipun lan tembung ake isa dadi aken. Nah, tuladhane dipun caosaken. Bapak tindak dhateng Jakarta. Yen ana ing krama alus nggunakake tembung tindak, dene yen ana krama lugu bapak kesah. Lah dene tembung tugase yen ana krama alus dadi tugasipun. Dene tembung dikempalake dadi dipun kempalaken. Bocah-bocahku MTS Muhammadiyah Banter sing tak tresnani. Piye anggenke Bu Anis njlentrehke materi babagan unggah-ungguh basa iki? Kanggo bocah-bocahku sing durung mudeng, ora usah kuwatir. Materi iki wujude kan video, bisa mbok bolen-baleni ning omah nganti HP mamoh. Puputing atur, sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.